Wah, niki nek Pak Janaka biasa suwuke niku akeh biyen namung sekar gadung. Kayune Purwa sejati Pangira jagat Hinarya rumambe Kembang lintang saloka langit Wah surya lan tengsu kasirat penlan udan puncak akoso bumi bengkah prawiwi oyote bayu bodro Yo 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 yo. Yo go. Oh. Karisa Mobilindo New Artiga. Oh, Ya. Katan suasana pepasan Adu damuti ono demongoniro Nang ake gunane Kanggo mangun sateruse Kati srono Anjang kepilaku Bayoko Telan dijoko Urip ayem Bakal anggem boko Katan suasana pepasan Adu damuti ora demonganiro Nang ake gunane Kanggo bangun sateruse Kati srono Anjang kepilaku prayoga Telan dijoko urip kenal Toyo anggem boko
potong jarak kok ombo-ombo aturi sugeng para pamirsa monggo pinarang ingkang sekejo sari jamu godhong emaniran suwe ra ketemu dadi pikiran guru aku lakune samiran mayar sewu banyu nasan samiran sendro padet manyuro to ing kono natan suwasana bebasan andu mutiara demaniro kang akeh gunane kanggo bangun sateruse kati srana anjang kepilaku prayoga tata lan dijaga urip ayem saya angrembaka paket manyura to ing kono katan suwasana bebasan andu mutiara demaniro kang akeh gunane kanggo bangun sateruse kati sono anjang kepilaku prayoga ditata lan dijaga urip ayo saya angrembaka padet manyura to ing kono tatan suwasana bebasan andu mutiara demaniro kang akeh gunane kanggo bangun sateruse kati sono anjang kepilaku prayoga ditata lan dijaga urip ayem saya angrembaka sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang sekejo sari jamu godhong emaniran suwe ra ketemu dadi pikiran lakune samiran mayar sewu banyu masak padet manyura to ing kono katan suwasana Hai. Supri. Kamu kenapa, Pri? Kakinya atit. Jarannya manja. Wis, wong karang wing latihan lewat video call ya wis keting keratil. Kaya wis lintas provinsi, lintas negara. Wis sekarang nek meng video call ki garu Mas Wahyu. Wis ben. Alasan, Wis kesel ben. umbah-umbah. Wis ben ora apa-apa dipesak wentara Mas Wahyu. Sik kayak dijokoki serandal. Caranya pakai serandal. Enek jaran serendalan. Oke. Lanjut ora? Mi ora? Mi. Ya. Diangkatke Mas Sagi. Mas Sagi. Yen
Piye iki apa kurang ireng jarane? Suwen masake belone lho. Akeh belone ning kono melas. Apa Bude? Kakean belo mesake. Heeh. Anu jarane cilik-cilik pedet. Belo. Oh, belo. Salah. Iya to jaran ra ngerti anake. Belomu lho. Berarti kayak beloku. Lah iya. Halo belo. Belo. Halo. Ayo. Diangkat ke Mas Agi. Mas Agi. Mas Agi. Pemimpin sing jujur yen to padha jujur nangarane makmur piye mas piye ya